Mulai. Gangsir. Dening Iro S. Budianto. Pula-pula wis bejamu anakku. Wong iki cetha wis ora bisa dirungu. Muntire gangsir. Nguratake lagu bedamen. Mrucut sangka pangipen. Ing petai kebonan ora luweh mung bisa ditemokake suara kemrisi walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar saujut nepsu murahan ngantire gangsir wis ora ana anakku saiki wis diganti suara radio lan televisi saben wektu nyiring warta kamustilan lan ilangi rasa kamanusan pula-pula wis bejamu anakku kuntire gangsir wis ora bisa dirungu saiki kowe becik enggal mapan turu sapa ngerti impen-impen endah mati teko lan ngrenggani aire awake dhewe bisa ngejaki perdine zaman sing saknyatane panyebar semangat 1991. Kekidungane simbah dene kuci fuadia ing pinggir ratan kene ing ngisor dipan kono ing dhuwur dingkle iki ing kene yo ing kene simbah tansah amdal tembange tak lelo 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 ledung cuk menengo ger putu pulanang tak lelo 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 ledung besok gede dadi yo wong aku saben lipat pengi wis kumlawe dak simpen kekidungan kang ginowo angin konduk dungo mugi Gusti mijabari lan pangestumu simbah bakal dadi pewilen dalan kang gak ambah dalan kang sarwa kebak ori dalan kang rinoso wengis tumrap jangkahku nanging simbah tak kira jangkahku bakal kandel iyo bidong udanamu iku kang tansah keprungu gawe gregeting manah langsung kumaku ngelakoni dino-dino kang wis kagelar ing lembar-lembar ing ngarep simbah apa isih bakal keprungu kekudanganmu mengko kapetik sangken buku geguritan gendari marang Kristalasti.